Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa, kepanggih malih kalian kula Arya Dinata Akira Syadid wonten pawartos enjang menika. Wekdal menika kula badhe ngaturaken pawartos babagan kagiatan ngramekaken HUT RI ingkang kaping 77 wonten lingkungan Klego RT kalih RW kalih. Mekaten pawartosipun. Wonten dinten Ahad Surya kaping 51 warsa 2021, para warga lingkungan Klego RT kalih RW kalih nindakaken kagiatan kagem ngramekaken HUT RI ingkang kaping 77. Kagiatan kasebut ditindakaken sasampunipun wonten usul saking Pak RT lingkungan Klego RT kalih RW kalih dhateng nem-neman RT kalih RW kalih kagem ngawontenaken kagiatan ngramekaken HUT RI ingkang kaping 77 menika. Kagiatan menika dipunwiwiti kalian jalan sehat ngubengi lingkungan Klego. Sasampunipun menika dipunlajengaken kagiatan lomba-lomba ingkang maneka warna wonten ngajeng griyanipun salah satunggalipun warga lingkungan Klego RT kalih RW kalih. Dipunwiwiti saking lomba klereng, lomba makan kerupuk, ugi lomba pecah air kagem lari-lari alit. Lajeng lomba estafet tepung kalian lomba voli air kagem bapak-bapak kalian ibu-ibu. Mekaten pawartos enjang menika, kula Arya Dinata Akira Syadid ngaturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun, sugeng enjang.